Assalamualaikum guys, iki waktune buka poso ya wis adzan maghrib. Nah iki segoku tak wehi oseng-oseng tempe mak biar ngono titik ae mergo pangananku ki yo titik. Terus tak imbuhi kulupan kangkung, nah kuwi. Terus dhuwure tak wehi sambel ya. Sambel kuwi gaenane makku ya sambele sak cukupe ae mergo aku ra seneng pedes. Nah kuwi jan mantap kuwi terus tak wehi kuwi gorengan pelo ati ya cah ya karo usus ngono ya titike rasa akeh-akeh. Terus tak wehi duduh kuning ya, duduh kuning kuwi. Nah kuwi wae njikuk tugelan gulu ya kuwi. Wis jan mantul tenan kuwi. Nah kuwi penampakane ya sederhana sekali ya bukaku terus tak biyuki kerupuk. Nah, siap santap lagi makku yo buka karo kulupan kangkung karo oseng-oseng tempe